Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagading Lelembut. Anggitanipun Sugiono MS. Kanthi irah-irahan Gunung Cumplung. Tumrap masyarakat sakanan Kiring Secang, papan kono iki dadi crita kang maturun-turun. Warga masyarakat Secang sakiwa tengene oleh makarya golek pangupap jiwa ya kaya lumrahe masyarakat tlatah liyane. Kaya dene among tani, dedagangan, PNS uga saperangan ana kang minangka tenaga buruh. Kacarita Pak Bayu lan Mbok Bayem dudu jeneng sanyatane. Oleh bebojoan wus kaloka. Yen sing kakung pakaryane dadi tukang ngunduh klapa, dene sing wadon ya Mbok Bayem dadi buruh tukang ngejumi klapa unduhane sing kakung. Senajan ing wewengkon Secang akeh tukang buruh ngunduh klapa, nanging racake yen pinuju panen klapa akeh-akehe kongkon Pak Bayu karo bojone. Embuh kepiye sebabe ora ana kang ngerti. Penulis kepengin ngerti mungguh sejarahe kok tlatah kono diarani Gunung Cumplung. Saka pamrayogane saweneh mitra penulis supaya nemoni Pak Bayu. Nalika wis bisa sapatemon kalayan Pak Bayu, penulis banjur sapet jagong kelayan Pak Bayu. Pak Bayu nyeritakake sejarahe Gunung Cumplung. Ing sijining dina kaya padatan, Pak Bayu nindakake jejibahan ngunduh klapa ana tlatah Secang. Lan kaya padatan diampingi Mbok Bayem. Mbaka siji wit klapa kasil diunduh. Nanging nalika oleh ngunduh klapa lagi udakara oleh 5 uwit, Pak Bayu kaget. Awit Mbok Bayem kang kajibah ngejumi klapa unduhane mau njerit-njerit kamigilan karo mlayu. Pak Bayu kang pinuju ana dhuwur dadi kaget lan bingung. Malah olehe menek wae nganti meh wae ucul olehe gondelan wit klapa. Kanthi age-age Pak Bayu mudhun senajan olehe menek durung nganti tekan dhuwur. Nalika tekan ngisor Pak Bayu age mrepeki sing wadon. Kang ing kono isih wedi wel-welan. Pambengoke Mbok Bayem kang tulung-tulung sero iku nganti keprungu tangga teparo papan kono. Mula ora sithik warga kang banjur padha meraki Mbok Bayem. Saweneh warga ana kang njupukake wedang kang supaya enggal diunjuk dening Mbok Bayem, nanging Mbok Bayem isih gemeter awake. Kang luwih nyolowati, mripate Mbok Bayem mendelik, kaya dene durung ilang rasa kamigilane. Sawise mbaka sithik, Mbok Bayem katata pikire, dheweke banjur gelem ngombe. Napase uga mbaka sithik tinata. Murih kabeh bisa satata kanthi becik. Saka pamrayogane para warga, Mbok Bayem dibopong ing perangan kang rata. Maklum Secang iring kulon kalebu bukit. Dadi papane mendak mendukul. Sawise rinasa pikire Mbok Bayem wus wening, banjur wiwit ditakoni.
Keneng apa kok kamigilan mlayu karo bengok-bengok? Mbok Bayem banjur nyritakake nalika pinuju ngejumi klapa mbaka siji kang kawitan kahanan biasa-biasa wae. Nanging nalika tekan papan kang cedhak puntukan watu gedhe kahanan dadi siji. Nalika arep njupuk klapa, unduhan kang kapinujon tiba ana perangan kang rada peteng. Klapa kang pungkasan arep dijupuk mau malik dadi sirah uwong kang godres getih. Tur kulite wus nglothok. Nanging rambute saperangan isih ana. Wewujudan mau mendelik-mendelik karo njrengenges lan ngereng-ngereng ngumandang. Nyumurupi sesawangan kang gegirisi mau, Mbok Bayem kamigilan. Tenggok kang ana gendongan dibuang sakjarike. Sakawit Mbok Bayem ora bisa nyuwara. Awake kaya dijiret. Sawise bisa obah, Mbok Bayem agi-agi mlayu karo bengok-bengok. Tulung, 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 ana sirah jerangkong. Pak Bayu banjur takon karo wong-wong kang padha ngrubung bojone. Saka katranganing wong-wong kono, pancen kedadian kaya mangkono iku ora mung wektu iku. Tegese sadurunge pancen uga wis nate kedadian lelakon kang padha. Adhedhasar kateranganing tetunggul warga kono, jarine jaman kawuri ing kono cumondhok kenya Sulistya. Kejaba isih legan, saranduning awake pancen endah lan nengsemake. Paribasan sapa kang weruh nuli-nuli kepengin nesep madune sang ayu. Awit jarine dedeke lencir, kulite kuning langsep, sikil nyutang walang, rerenggan sasotya dadane wewek, nyengkir gading, rambut ketel menges. Gek dadane mung pinjungan. Saben mlaku dodo lan wentise kaya dene nantang lan ngundang mata. Sangsaya mbakar genining asmara para priya. Sawene saka sijining priya ana kang ora kuwagang ngampah manggalading asmara. Daya-daya kepengin ngrasakake sepira rasa nikmate yen klakon ngrasakake. Dadane Sang Sulistya warni. Ing siji wektu sang priya mrepeki sang kenya kanthi tanpa sraba-sraba. Si kenya kang nalika semana lagi umbah-umbah disikep saka mburi dening si priya mau. Mesti wae si kenya swala, si kenya sambat-sambat. Nanging sesambate si kenya malah sangsaya nambahi bringase si priya. Dina-dina candhake si priya sangsaya ketagihan kepengin baleni ngruda peksa si wanita. Si wanita tetep ora sago ngladeni. Gandeng makaping-kaping pepinginane diduwa, si priya gempung pikire wekasan si wanita dipeksa kudu gelem ngladeni. Gandeng ora keturutan karana si wanita tansah suwala. Puntone sang priya ilang rasa kamanungsane. Nalika wanita wis katindhih dening sang priya nanging tetep nulak. Dumadakan si priya ngetokake pedhang. Si wanita gulune ditugel nganti pisah saka awake. Nalika para warga mrepeki papan kono kang ana mung sirah wanita kang tanpa awak godres getih. Dening para warga sirah mau banjur dirukti kaya dene lumrahe layon.
Wiwit wektu iku sirah wanita mau sok ngetoki warga kono. Saka pamrayogane para pinter, papan kono engga katelah Gunung Cumplung. Karipta dening Sugiyana MS. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang. Nomor 17 tanggal 6 Desember 2011 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Nuwun.